ngarepe sang ndekake ulun ki katone cilik ning sak temene gedhe jagat sik kapodo marang ngono ayo ngger Bratasena matepati wening ing ciptamu ing kono ning ciptane manjing liwat karana kang kiring ing kono bisa lumebu sakjroning kula garba suku tunggal sedakep bawangan wasanga ringkes Pancandra 5 telu katalining nagesan kuben limpetake ing kono satu setunggal titik yo ngger khusus ngesti marang ulun ing kono yekti sira manjing sajroning kula garba bener lan ngono mlebu nanggone Sang Ruci Bathara ki ngati-ati wong litoreka kenapa Sang Ruci Bathara iki sak temene roh Indovi yang sudah keluar dari jasate Werkudara wah dene banyu perwita suci kulup iki mau rinakit budi pekertimu bulungang songo diringkes manjing Pancandra 5 karingkes dadi papat amarah lama Sopiah Maminah ringkes siji jikuk telu iki wujuding pangkerasaning jasadmu peningaling mripatmu pangrunening pengmu iki kakumpulake dadi siji ing kene mujudake banyu perwita suci ning nong nang wong wis ngerti apa kang den disembah. Lah mula kula Bratasena ya mujudke banyu perwita siji iki kula pinong iki panebusing kawruh kasamunan mung weling ulun marang kita sira aja jak dasya marang Durna aja dasya marang Kurawa sak kanca-kancane perbab apa mbok tonton ketoke elek kulupne satene bagus kanggo kowe kanggo ancik-ancik tumurun Nugroho jeneng kita ketemu marang ulun iki mung merga saka dasyane pitnahane para Kurawa ngger iku apik dununge mula ing kono ngger kabeh lebokke wujud ing pasan jeneng kita metu saka Gua Garba ya ngger wah pikulun kula mboten nedya kundur wangsul wonten Ngarcapada gak niat balik ning donya kula sampun tentrem ayem jinem permanen tanpa sebawa teng mriki pikulun teng donya niku tumindak sae mawon elek napa meneh tumindak elek bingung rasane kula niku nglakukan korupsi koruptor ya elek kula niku ndelah ngedeke masjid ngedeke pondok ya dielek-elek kula bingung pikulun kula mboten nedya wangsul biar Bratasena ora kena jeneng kita ndang daya metu saka Gua Garba kalau para kadang nunggu kabeh prapaning jeneng kita ya ngger metu saka Gua Garba wujud ning kuku sing dupa kumulun angening kentiasa ngapeke kawangku sagung jajan nanging sangat hangipi sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyati bocah dajang ngelingake hanyawuh banyu segara ngon ingone kebodungkul bocah bajang iki sapa nah korene ya filosofi lagu itu bocah bajang ini baru tok asana bagus apa jiwane ini wah ini filosofi muka praupane ya werku dora mung bedane iki nganggo serban bocah bajang itu roh ilafi roh ilafi itu sapa roh ilafi ini Bratasena metu saka Gua Garba Bratasena jek man aropanatsa pakatara parobah ngono iki kebalikan kocone ning kene jebul iki batang saja ra ngono
Iki roh hilafi kita. Roh hilafi kita. Bocah Bajang ngilingake banyu segara. Ngilingke iki ngiling. Ngesok, numpah. Banyu segara iki segara rahmat. Kanggo sapa? Ngone kebo dungkul. Lah ini kebo. Ini tadi. Kebo dungkul iki nafsu mutmainah yang sudah qanaah. Wis bisa ntrama ndungkul. Bakal entuk pitulungan. Bakal entuk jangkung. Mula wong sing dibimbing kalau bocah Bajang ki wong sing wis nafsune wis nungkul. Kebu. Amarah lama supaya mutmainah ki nak sakjane salah jadi kebu. Tapi nek wis bisa apik nrimo. Nek kebu ora ngaji ora apa-apa, ora ndek ilmu ora apa-apa, ora ngamal sedekah ora apa-apa, ora salat ora apa-apa wong kebu iki. Aku senenge pakku dhewe ya ora ngono. Lha iya. Oh, iki. Aku nyenengi mbokku dhewe ora wong kebu ki apa ngerti pake mbok sih? Iya. Opo ngebu mblek kebu atau krungu bine ya kan nggih. Ya. Iki kebu dungkul gambarkan nafsu-nafsu kita yang sudah qanaah bisa menerima wis dungkul. Telu tunduk sing iso direhke malang atine. Artinya apa melakukan dalam agama iki namanya bocah Bajang. Bisa ngario perkudu. Iki nak tembung wong liya Dewa Ruci Bathara. Iki roh ilafi. Nggih. Roh ilafi. Ning dudu Gusti Allah ngono lho. Kulo Bratasena, ora ning deboke kaya ora iso main no. Jeneng kita ngayen marang ngono apa Kang Siropati yo ngger Bratasena. Wah. Anggepmu apa wis nungak krompo marang Bratasena. Ya, ceritane genti iki. Oh iya kulo Bratasena. Sak temene ulun iki Sang Ruci Bathara. Sang Yang Wenang lho. Sifat kang wenang. Nggih. Apa? Jais. Aja celatu kowe ngaku Ruci Bathara sing tak ngerteni. Sang Ruci Bathara ki gedhe ning kena ngopo kowe mung sak jempolan sukuku. Iki ngomongin neh, kulo Bratasena. Ulun iki katone cilik ning satemene gedhe. Aku ki ketoke cilik ning gedhe lho karepe iki. Nggih. Jagat saisine iki kapurba marang ulun yo ngger Bratasena. Wah, aku ora percaya. Janjiku kowe rung iso ndunungke sapa sing nerahke marang Bratasena. Ya iki. Oh, yo ngger kula Bratasena. Jeneng kita kuwi anak Pandu. Pandu kelawan Kunti patutan telu jeneng kita Puntadewa kelawan Janaka ya ngger. Oh dene karo Madrim patutan loro pitan pasen iku Nakila kelawan Sadewa. Dene Pandu kuwi anak Abiyasa. Abiyasa ki anak Palasara, Palasara ki anak Sakri, Sakri anak Sekuten, Sekuten Manawasa, Manawasa anak Brahma Wisuda. Brahma Wisuda anak Bathara Brahma, Brahma anak Bathara Guru. Wong dene Bathara Guru kowe anak tunggal anak Sang Hyang Wening. Oh sifat Sang Hyang Wening. Yo sifat kang wenang iki wis kadung ngamalang jeneng ulun yo ngger Bratasena. Wah, yekti paduka guru kula, paduka Sang Ruci Bathara. Jagat mboten enten kula bahasani kelawan nyembah dodok namung paduka pikulun Sang Ruci Bathara ra ngoten. Oh yo ngger kula Bratasena, rene jeneng kita Damang apa kang dadi panggraita-ira. Mula pun bapa pun ulun arep takon marang Dinta, apa kang Siropati ngger Bratasena? Wah, pikulun. Umpami niki kula jawab ibarate kula cebol ngayuh wiyati. Esok mubengi jagat. Nguyai seganten tewas patuke Bratasena niki senajan to mboten wonten tulisane yekti pikulun saged maca ayo. Dodone Bratasena mboten enten kacane yekti pikulun saged ngerti king dadi kedoe Bratasena.
Kula Bratasena sak temene ulun ki ngerti kanggo lambaran ing pitakon nggih. Sebab bisi kersa iku bakal kesiku dening Jawata nggih Bratasena. Wah, kenapa kowe sampean iku dewa dadak tasih keneng sapu denda. Oh, iya nggih kula Bratasena. Senajan ulun iki dewa jekenung sapu denda, ulun iki jeh tetah. Mung bedane jeneng kita kelawan ulun iki kowe karo aku iki ngono lho. Mung aku jejer guru, kowe jejer murid. Neng aku iki jeh tetah. Aku iki dat kang dilakoke dening Kang Murbong, dat kula Bratasena. Sak temen ulun ngerti. Wah, nggih. Kula teng mriki badhe ngupati banyu perwita suci kanggo sejatining wejangang tobiataning kawruh kasampurnan. Yo ngelmu palipurnaning wangsit. Pikulun nggih kula ngupati banyu perwita suci paripurnaning wangsit kula damel sadi. Wejanging sastra Jendra yuning rabi kulun nggih. Oh nggih kula Bratasena. Apa Kang Suwati kabeh kajelo marang jeneng ulun. Ning jeneng kita arep ngupadi kayu banyu priwata suci ayo jeneng kita kudu lumebu manjing sajroning gula garba ulun. Inggo iso ngoceki aku. Pikulun nalaripun kados pundi? Kula Brahman semeten agenge jenengan namung sak jempol suku kula nalare kados pundi yen kula niku saged lumubu dhateng paduka pikulun. Nah ya kaya ngono kuwi mula sing tak ajarake sing ora masuk akal ngono. Ana masuk akal golek kiai-kiai liyane ngono ya benar. Ngono aku dening banyu urip. Sing tak ajarke enggak masuk akal ngono. Islam sing masuk akal-akal kuwi saiki ya Islam-Islaman akhire apa mung akal-akalan wae. Ngono. Apa meneh iki kita ana bupati nganti ati ngger. Enggak bel. Yo kula ngarep wis ngendikake ulun ki katone cilik ning sak temene gedhe jagat sik apa marang ngono ayo ngger Bratasena matepaji. Wening ing ciptamu ing kono ning ciptane manjing lewat karana kang kiring ing kono bisa lumebu sakjroning gua garba. Suku tunggal sedakep bawangan wasanga ringkes Pancandra 5 telu katalining nagesan kuben limpetake ing kono satu setunggal titik yo nggir khusus ngesti marang ulun ing kono yekti sira manjing sajroning gua garba. Beliru ngono. Mlebu nang gone Sang Ruci Bathara. Ki hati-hati wong litorika. Karena apa? Sang Ruci Bathara iki sak temene roh Indovi yang sudah keluar dari jasate Werkudara. Tapi apabila dimasuk di dalam Bratasena ini kalau mlebu nang gone Werkudara bleng nyadiwa dadi siji, iki jenenge roh sing darani jenenge roh Gusti Allah. Roh robani, roh Gusti Allah. Jadi itu kudu iso ngertoke. Tapi nak metu ngeten iki jenenge roh ilafi. Nak mlebu ning jroning awak niku jenenge roh Gusti Allah. Apa jenenge karo ilahi ya? Roh robani. Nah mula ning kene iki. Lah, mula wis metu ngene iki karena apa? Dia sudah punya kejiwaan yang tinggi. Di dalam Werkudara ini ada amarah, hawamah, supiah, mutmainah. Awak iki wis dikendalikan dening jiwa. Karakter yang baik itu tadi, pandangan yang kuat, anang banget dipih, merasa dirinya kesatuan dening Allah. Wis nyawiji mring pribadi. Nah, roh ilafi keluar metu deleng. Iki jadi roh ilafi. Bisa bicara dengan Bratasena karena ini nafsu ya sudah terkendalikan oleh jiwa. Yang bicara berarti sang jiwa dengan Sang Ruci Bathara. Yektine iki upawa Bratasena iki merem ya tambah awas, tambah roe.
melek karo merem padha padahal itu kekuatan ati yang sudah makom Qadisiyah, makomnya sudah wilayah di Nurun Basir. Iki dudu pandangane moto iki neng moto ati. Kita menghadap gering. Berarti ini sang titah ngawula marang. Iki sejati ini guru sejati. Ini guru sejati niki. Lah mula kadwi bekti kang setuhu marang utusan yang widi, utusan langgeng minul ya nangge sang sukma sejati. Nurma kamat ya sang roh indovi guru nira kang sejati. Lah niki gambare wayang. Berjumpa dengan Kanjeng Nabi Muhammad, berjumpa dengan wajah yang asli, wajahnya itu lagi. Ya, iki umpama digambarake. Kok gambar iki. Nah, jenengan kok takon iki yo takon Nurma Kamat. Karena tetesan di dunia semua dari cahaya tetesan Nurma Kamat. Ini lambangnya sang roh ilahi. Iki bocah bajang. Mula sang Dewi Jawa mrene sing ngaji sing tenan. Madu bonto, madu itu tegese manis, bronto tekad marang kapian sing bener sing zikir sing kuat ben iso tembung iki. Kamyaning puja nira mergo kabeh saka panembahmu marang Gusti Allah jenengan iso petuk niki. Lah sakwise mlebu belang niki kula Bratasena yang jeneng kita wis manjing marang Garubala wis reneng nang jero niki kok ya. Apa Kang Siropati, nggih Bratasena, kamu sudah di dalam jasad saya, di dalam rogoku. Di situ kamu melihat apa, Bratasena? Wah, tambah bingung pilulungang pikulun. Teng mriki boten ten napa-napa, kiblat lor kidulitan kulon pun boten wonten. Namung teng mriki jinem permanen tentrem ayem sing tanpa prabawa. Napa-napa pikulun. Nanging ing mriku pikulun kula saged nonton kahanan kaya tawon gung kang gumolong kaya Putra Dinta kaya Darunawati kaya sengenge apa ya Surya Candra Kartika lan saha kados tawon gung kang gumolong niku werdininipun pikulun apa. Oh iya nggih perbawaning panca indriya kita. Wondene kaya tawon gung kang gumono. Iki mau gegambarane iki nak nang panede iku mau akadia dan ahyan korijo kabeh ruh ana kono. Ning warna 8 iki mau Putra Dinta tau gung kang gumono golek kentor dan sebagainya. Iki mau diringkes dibelah dadi loro. Sing sak perangan iki mau abang, putih, ireng, saha kuning iki mlayuni dadi amarah, alamah, supiyah, mutmainah. Kuwi perbawaning jasad. Perbawaning jasad dadi nafsu. Wah dene sing papat keperang dadi sing loro, sing papat perangan yang kedua iki mau dadi sir budi cipta kelawan rasa. Perbawaning dadi zat sifat asma. Lah mula zat sifat asma iki lungguh nang ati kula Bratasena wondening amarah pancandriya. Amarah Allah masuk piamana iki lungguh ning jasadmu mula diwujudke menunggaling kawula Gusti. Kawula ki amarah lamah supiyamun manah wujuding ragamu Gusti iki dununge bagus sing ati. Yaiku wong sing bisa ngerteni dununge sir budi cipta rasa utawa sing ngerteni zat sifat asma lan afnal. Lah mula ing kene kula sira kepethuk marang jeneng Kitulun. Iki kabeh padha karo jeneng kita ketemu marang zat kang mubengket sebab kabeh kelawangane amung jeneng ulun kang murba ya nggih. Kuwi ndunungke saat iki kowe wis bisa manunggaling kawula kelawan Gusti, Gusti kelawan kawula dadi siji. Lah mula mujudke panembah sing sapa atine wis bisa cocok marang panca indriane iso gathuk dadi agama iki mujudake panembah dununge menunggaling kawula Gusti. Lungguhe kawula nanggone jasadmu mungkin Gusti nanggone atimu. Wah dene banyu perwita suci kula iki mau
rinakit budi pekertimu bulungang songo diringkes manjing ponco ndira 5 karingkes dadi 4 amarah lama Sophia Maminah ringkes 1 jikuk 3 iki wujuding pangkerasaning jasadmu peningaling mripatmu pangrunening pengmu iki kakumpulake dadi 1 ing kene mujudake banyu perwita suci neng ning nong nang nong wis ngerti apa kang den disembah. Lah mula kula Brasena yo mujudke banyu perwita suci iki kula pinong iki panebusing kawruh kasamurnan mongling ulun marang kita sira aja jak dasya marang Durna aja dasya marang Kurawa sak kanca-kancane perbab apa mbok tonton ketoke elek kulupne satene bagus kanggo kowe kanggo ancik-ancik tumure nugroho jeneng kita ketemu marang ulun iki mung merga saka dasyane pitnahane para Kurawa nger iku apik dununge mula ing kono nger kabeh lebokke wujuding pasan jeneng kita metu saka Garba ya nger wah pikulun kula mboten nedya kundur wangsul wonten Ngarcapada gak niat balik ning donya Nggih. kula sampun tentrem ayem jinem permanen tanpa sebawa teng mriki pikulun teng donya niku tumindak sae mawon elek napa meneh tumindak elek bingung rasane kula niku nglakukan korupsi koruptor ya elek kula niku ndelang ngedeke masjid ngedeke pondok yo ki elek-elek kula bingung pikulun kula mboten nedya wangsul biar Brasena ora kena jeneng kita ndang daya metu saka Garba kalau para kadang nunggu kabeh rapaning jeneng kita yo ngger metu saka Garba wujud Ning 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 nang nang. iki wis ngerti lho mau iki duntal saiki genti manjing lho mau nah iki kodhok ngemuli lenge iki nek leng ngemuli kodhok ya iki leng nguli kodhok tapi nek wis ngene mlebu rono genti blengi niki kodhok ngemuli lenge dununge menunggaling Gusti kelawan kawula lan Gusti dadi 1 iki jenenge guru kang sejati guru rohani man arupana sapa roh jati dirine iki roh jati dirine iki saiki sing maca iki jebul buatan kabeh wah mula iki kabeh barang anyar kabeh iki sak temene bisa ganti iki termasuk barang kawa kudus ngalah kudus hubungan barang anyar karo barang anyar kudus ngalah kodim berkudoro ketemu sang kodim kodim ngalah kodim Nur Muhammad ketemu Gusti Allah jadi lah mula akeh mbok semana kepengin ketemu iki ya kowe karo ndok tangga-tanggamu sing apik ra yo ngono ngalah kudus ki rampung isih utang selange janji-janjine tepat iki karo tangga-tanggamu kowe lagi iso ketemu iki nah ketemu iki iso nonton kono ngono Sang Maha mula kalau iki kuwasa maha kuwasa iki kuwasa mleburine dadi ilang kuwasa nggih dadi Gusti Allah maha kodrat nah tes ke Nur Muhammad teng iki kodrat mlebu ning gone iki blung iki kodiron sing kuwasa dadi intine maha kuwasa Durkana mlebu bleng iki dadi kuwasa iki mlebu nang kene bleng iki dadi sing kuwasa iya maha kayat mlebu bleng teng mriki dadi kayan yang kuwasa ya mula niki murba dadak sinten mriki nggon dunung iki ati nurani dadine kaya ngene iki digambarake buta bajang ngelingake anyawu banyu segara ngon ingone kebudungkul berarti iki ngingu kebudungkul amarah lama Sophia Mutmainah wujuding Bratasena bleger iki iki Bratasena wah Bratasena iki nggih ya mula tembung kata syukur kembalikan Bratasena nang rampung gaweane Gusti rampung gaweane nunjuke syukur mau adat ki seneng gambar jukit timbulke imun
Ora ana maneh wong awet umure. Rene iki kabeh rampung kang dadi pakaryanku. Wis padha rampung, aku ngaku ngunjuke syukur marang pangeran aku arep joget ning alun-alun kae. Mula syukur ora kudu. Alhamdulillah. Oh, ini biarkan. Ini Ruci Bathara. Lek Sang Werkudara. Terus kembali ke niki, Mbah. Jadi menungso iki mau yo sisip iki swarga ya. Ya, nggih. Sisip panjenengan dadi neraka. Dimakan oleh api. Neraka jahanam nih. Cacat kalimah loro walik dan boleh walik sepisan. Gustalah semula malik kahanan sugih jadi miskin jadi sugih. Loro jadi penak jadi loro hidup jadi mati mata sak mung sak walianto. Clear. Lah filosofi iki sekabeh iki semua urusan itu ada sifat kehidupan iku mung anu lho iki sanepo utawa gambaran utawa istilah jadi metode anu aja ditampa tenan. Jadi digambarkan semua yang ada di dunia itu hidup, punya sifat hidup. Waktu bentuk apapun hidup sifatnya berubah. Mau setiap ros atau ana nyawa ora hati-hati iso mbujuk kowe nang mlebu neraka jahanam. Kayu jati sing ngono sing apik bisa mbujuk kowe nang neraka jahanam. Sangka senengmu, iki berarti hidup iso krayu kowe lho. Nggih. Kowe ro jati sing 5 apa sing 10 meter luas iki padha karo nyawang perawan 17 tahun nah. Iya. Iya. Nggih. Iso mbujuk kowe dadi ra jujur. Jadi segala sesuatu yang ada ini setiap proses ada nyawa, ana kelambang kehidupan. Iki kabeh bisa mbujuki kowe. Saya duit iki bujuke luwih apik. Hebat lho. Maring lalekke kowe. Nggih, nggih. Iki gunung. Mula gunung iki ngono kuwi. Gunung iki dhewe gunung, gugu perkara sing gemunung. Gambar awake siget. Iki sipate apa? Nah, ini dununge nanggone sifat ma'ani. Sifat ma'ani iki semua kehidupan itu kabeh keilenan dening sifat ma'ani iki. Iki kodrat dadine. Kodrat irodat ilmu kaya sama bahasa alam kodiran kehidupan manusia kita temene mau iki tok. Kayon kehidupan. Kalau kayone Purwosati awal-awal kehidupan dari mana babar ke kabeh iki lambang kehidupan manusia di gunung wayang digelar berapa jam dikulah wayune mau nang iki tok. Mau setiap sinegekan Pendro Genio Kang Wirana Seta sinegang saya tak jam nggonku ngomong Genio Kang Wirana gending nggon aku ke ngomong lakon liya mesti nganggo tutupan mesti ngetokno iki. Jadi iki lambang kehidupan dunia. Kayon kayat niki jenenge gunung kelir nak dicekel kelir lho yo kana cekel kelir to iki kok kudu diupengke perputaran zaman perputaran alam pada alam ke mong loro nanti pandang iki dunya karo kerat alam lho iki dunya karo kerat kowe nang dunya sing mbok tandur apa hati-hati, waspadalah. Nanti kamu akan dimakan api neraka. Ini api jahanam. Ini lambang gunung dan wayang. Nah ini di dalam, kita kan mau ngambil dalam sifat menungso mau. Di dalam khayat itu kan bisa tenung di mana saja. Mau simbolis ini bu, ini simat tengkuno, ini macan, simat yang kerasa, sing kelmangan bateri dini. Apa nak dipangan tenan. Wah makan uang kayak sing dipangan apa? Keringetnya toh, duitnya ya. Oh, iki macan harimau. Iki monyet. Ketek. Monyet iki apa? Nak rukun kono jak dolanan. Nak waret kono jak dolanan, tapi nak ngeleh. Tangan kanan kiri masih ada. Sikil aneng. Tangkem mundur ku jeh mancat lho. Guru-guru gedang nang wates wae. Unter ngetan, besok ganti, unter ngewel, unter ngetan, rebutan, ini sifatnya ketek. Ini sifatnya ketek. Nah, ngomong kami gue ini, mak,
jenenge manuk merak. Manuke pesi. Pesi nolo. Pesi nolo tegese pesi iki tegese manuk, nolo iki tegese ati. Pesi merak, pesi tegese ngarani manuk, merak iki cedak dalam arti merak, nyerik marang Sang Gusti Allah, saya mendur. Lepasan sifat kewan dan sebagainya, terus ketek sifaten munggah ning wis gelem nyedak marang Gusti Allah. Nggih. Nah, iki mendur iki sing diarani burung hantu. Lambang apa? Burung hantu iki. Lambang setan. Burung hantu. Mungkin saja hati-hatilah kamu dalam perjalananmu menuju kepada ilahi. Oke, gangguan jin dan setan. Ada hantu yang berburu hantu. Nggih. Lambang dekati kematian ya iki. Terus dhuwur dhewe iki ya. Kadang-kadang ada iki gambar ikan. Iwak. Iwak ini makhluk yang hidup di dalam air. Nah, kita ini orang daratan, bagaimana kita bisa masuki di wilayah pengairan? Dat dan sifat-sifat itu daratan, dat ikut dalam arti lautan. Kabeh mung lambang mula nggak hati-hatilah. Semua yang ada di dunia sing budu iku ora mung wong ayu, wong elek, wong kan kabeh ora, sesuatu bisa bujuk kowe. Ya, kayu, lemah, opo kabeh, harta benda ki kabeh bisa mbujuki sampeyan, pangkat jabatan, sifat kehidupan iki bisa ngerayu. Mula setiap pohon ini pasti ada sifat nyawa seolah lagi. Iki nek hati-hati metode iki ya. Jadi jarwa dosoke segala sesuatu kuwi bisa mbujuk kowe, duit mbujuk kowe, kayu iso mbujuk kowe, lemah hombo mbujuk kowe, pangan mbujuk kowe. Dibujuki supaya kowe duweni aku, carane kudu serong. Kudu serakah, korupsi, koruptor ya mbujuki to ya. Nggih. Ngono lho. Mbujuki ngrayu kowe nanggon menesatkan jalanmu. Nah orang hati-hati lho. Nggih. Lah nek katut bujukane kuwi wali Islam besok. Padahal nak mati kok innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun kondur wonten. Pun. Kok arti kok jalan amalangan rokok tepanan iki lho api neraka. Ngono kok yo ngarani jiun gempang ngucap iki lho. Tenan ora ngono. Bali nang wis iki. Waduh ujung-ujunge ane bujuk ane iki langsung mlebu swarga, ning kebalikane kamu dimakan oleh api neraka. Iki filosofi gunung kehidupan manusia. Lambang iki utama nafsune. Kowe iki ra gambar wong piye? Iki pemogo sukron iki sukron nang ngene iki ngono lho. Nggih. Mbok nemoni iki tantang Tukaran sik. tukaran sik. Ilangin mungkar nangkir, ilangnya amarah Allah menjadi Jibril dan Mikael dan sebagainya. Jadi jiwa setan kembali dibentuk jadi dewa malakut atau malaikat. Kembali nanggon nur malaikat. Nggih. Bentuk jiwa sing jahat pada yang jiwa sing taat dan sebagainya. Pemateri sifat loro. Iki karepe filosofine ngono kuwi. Nggih. Nah, pertanyaan yang ketujuh itu jawaban. Terus anu Mbah kados wau nggih. Dadi hari kolbu, hari tias, hari ati. Lah niki teng mriki ada hayat, ada koyu, ada napa niku? Hayu niku letake teng pundi niku, Mbah? Ya, ini kan juga letaknya satu-satunya bentuk ini kan ada keelinan dinding itu semua. Oh itu hanya kata-katanya saja yang berbeda. Iya, itu letaknya seperti di situ. Ini digambar hewan itu karena manusia itu kadang-kadang apa ya? Sosoknya manusia tapi karakternya kebu. Manusia karakternya macan, harimau. Manusia karakternya monyet. Iki monyet kawin lho. Kok kawin sampeyan kon ya. Iki monyet kawin lho. Mlirik wedok. Oh mangane iki pacaran. Oh. Bocah nalare kok setan termasuk iki, Mbak. Ini karakter. Nggih. Semua karakter. Mula nang donya kowe ngeteke amarah alamahmu, bareng mati amarah alamah berubah sosok menjadikan malaikat mungkar. Nangkir mungkar itu kemungkaranmu sendiri, mangkir itu mungkirmu kamu sendiri itu. Itu adalah sing goto goto geni. Ini
Ini lambang seperti itu. Oke. Oke, untuk sesi pertanyaan, jadi pertanyaan yang dirangkum sama tim kita dari 7 pertanyaan sudah terjawab semua. Terima kasih kepada seluruh pemirsa channel Martabat Jurusatori yang Gerobokan yang setia menonton dan mengikuti channel ini. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.